Lajeng dapukane ngukara dipun serat dipun gladi. Nggih, ngalembono ingkang paring pangandika ingkang sae nggih dipun dicateti. Nggih. Ampun menika sambetan saking pisan sampun purna dipun laksanakaken pramila saklajengipun sae mboten dipun laksanakaken. Sae mboten dipilih sing apik. Nggih. Purna gati babar sedaya pasrah saking risang besan lumantar Bapa Kundana ingkang kapireng wijang gamblang menapa ingkang dados pangandikan titi tata tur teteh. Cetha nggih? Titi tata tur teteh. Niki nggih malah malih titi tata tur teteh. Awit apa meneh disambi napa niku ngemut permen. Nggih. Pamane kok dahar snack ya aja kesusu. Mas niku di acarani Mas. Napa niku? Mangke diaturi dahar. Oh nggih. Nggon kula wadhong ampun ngaten. Mboten renggep niki. Dadi tutukna dhisik nganti resik supaya napa nika? Kedalipun menika saged. Lajeng kala lajengaken napa nika? Pangolahing swara cetha. Nggih. Mangke wonten praktekipun kok. Nika kula sak triran Mas Aliman iki mawon. Kedal niku napa? Sinten ingkang pirsa kedal? Kedal nek cara nek tajwid napa tajwid niku? Tajwid niku napa? Napa? Nggih, cara ngedalke napa niki? Kedal niku napa? Niku wau ora ana nika kula tak gremeng kaya wong ning pasar. Kala dipun dawuhi. Lah kok nek kon muni merdeka ya lucu. Merdeka. Nggih lah ya. Tetep cetha. Merdeka. Ngoten nggih. Nika. Lajeng runtuting pangandikan dipun kendhaleni mawi cengkorongan. Lah cengkorongan pangandikan menika kersanipun runtut ora ngolah ngaleh. Ingkang sepisan malih dipun singkiri nggih. Kurang sepisan kok terus. Lah nika mumpun ngiling sepisan malih. Oh nggih. Dipun cengori pambuka. Isi panutup. Pambuka menika mesti wonten salam. Nek kanca Islam nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tambahi mukadimah bahasa Arab nggih saged, lajeng dipun terjemahke ngangge basa ingkang sae. Niku wau Tentem rahayu sih wilasane Gusti ingkang murbeng dumadi mugi tansah tumadak tumanduk kajiwa kasarira wonten jiwangga panjenengan sedaya dalah keluarga widodo niskala pamanipun nggih nika dipun terjemahaken. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pamanipun menika nggih dipun diterjemahke nggih. Ampun sing kaya sing ora permadani. Tegese napa niku? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napa niku? Napa niku? Kabeh teko Gusti Allah arep balik nang ngene. Lah, ngoten nek dingin takjiah tak weleke nemen niku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ping 3. Kabeh sing teko Gusti Allah ku balik nang ngarepe Gusti Allah. Nggih, niku tak pripun niku? Iku nek Gusti Allah ora kendel pripun? Nggih. Nah dipun pilihaken apa ngono ya dipun pilihaken tembung sing sae. Sedaya ingkang kumelap ing lumahing bawana menika asalipun saking asa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi maha welas tresnasih pramila nek sampun dumugi titi wanci badhe wangsul wonten pangayenanipun Gusti. Dak padha karo niku nggih kabeh teko Gusti Allah balik meneh Gusti Allah ngoten nah. Nah nika nggih nika. Nah pancen barang titipan nggih. Sedaya ingkang kumelap ing lumahing bawana menika asalipun saking arsa dalem Gusti ingkang maha nasa, maha mirah, maha kuwaos. Pramila kalampun sampun dumugi titi wanci mila badhe wangsul sowan wonten pangayenanipun Gusti. Ngoten nek didongakno kepenak niku. Nggih.
milih tembung malih ngoten nggih. Nek pas ning gone ngacarani kangge kesripan ampun dipun pilihaken tembung-tembung ingkang sami kalian pawiyahan. Para takjien takjiah utawi para pambela sungawa sedaya ingkang hamau gati ing salabeting pawiyahan menika nggih lepat. Wong duwe gawe kok pawiyahan lepat. Nggih. Nika nggih. Ampun, saorarane napa niku? Keluarga tinilar. Keluarga ingkang Sri Pah Susan. Pramila wonten ingkang nyebat ngene. Nggih, adicara salajengipun saged mboten? Saged mboten? Adine napa? Endah. Wong kesusahan kok endah. Panatacara iku nyukurno aku apa piye nggih? Ngece piye? Nggih. Kedene napa? Nggih tata cara nggih paling aman tata cara. Nggih. Acara nggih malah apik ora apa-apa. Nggih, ampun. Sak busananipun nggih dipun renggep nisan, dikuasai sisan. Oh, nek diaturi napa nika? Pisanan napa niku? Nuwun Pak, den nyuwun tulung dados pambiwara. Menapa Pak De? Niku Mbah Buyut nika kapundhut. Ndek napa nika? Nggih menika. Nah, ora usah didebat, ora panjer wingi-wingi mboten pareng. Wong seripan kok didukani panjere wingi-wingi. Nah, ngoten ya. Lah mila menika kedah nyawisaken panjenengan kelaturi nyawisaken pambuka isinipun salam. Lajeng badhe salam menyapa. Wong Jawa sing disapa sing paling dihormati napa niku? Nuwun dumateng para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh. Anggung ingkang hanggung hamestuti dhateng pepoyaning kautamen. Pepoyan napa niku? Mboten pirsa. Ingkang hanggung hamestuti sing yang selalu berupaya apa nih? Berbicara yang baik-baik. Nggih. Ingkang hanggung hamestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang tuhu dahat kinurmatan. An. Sing paling apik ana Purwakantine. Nyebut tamu ngeten. Nuwun dumateng para tamu sedaya ingkang kula hormati. Nggih sae ning dinapa niku dipungkasi Nuwun dumateng para tamu sedaya ingkang minulya, ingkang bagya mulya. Nuwun dumateng para adilenggah ingkang kebak ing berkah, ingkang tansah cinaket dumateng nugrahaning Gusti ingkang Maha Mirah. Nggih. Menika pripun? Nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu, nah monggo luhuring budi. Kata sithik nek sing ora mudeng ya sami nek dipirengke nggih sekeca ingkang wonten Purwakantinipun. Mangke kula aturi contoh-contohipun niku. Nggih nika. Contoh napa PR ngaten mangke nggih. Oh ana sing gremeng ngene iki. Tak gedhingi nek pawiyatan tak gedhingi ya PR tak gedhingi aku. Untuk tugas kok gedhing. Ngaten nggih. Nika lajeng bakda ingkang sepuh mandhap malih nek kira-kira wonten Pak Kiai ingkang napa nika ingkang rawuh nggih utaminipun dumateng para alim lan mligi para kiai ingkang saduhu kula hormati. Ana sing ditambahine apa niku para kiai ingkang siang ratri tansah napa semanding kitab suci napa nih? Kitab suci Wahyuning Ilahi. Ngeten nggih. Nek kita nek dereng dugi mriku jenengan nggih sing gampang mawon. Dumateng para kiai ingkang sadu kula hormati. Mun nggih sing sepuh sampun nggih. Medhun sithik para pejabat. Pejabat nyembungi napa? Nggih dumateng para pejabat ingkang ngaten nggih. Nah, dumateng para pangembating praja. Para satriyaning nagari. Nek pambiwara niku ngoten dicetak-cetakno. Nuwun dumateng para pangembating praja,
para satriyaning nagari. Nggih. Para satriyaning nagari. Ingkang minangka pangayoming kawula dasih kasrasih nggih. Ingkang pantes nampi saking pakurmatan. Ngoten nggih. Nika. Lah terus napa niku medun meneh sing rada ana sing ngene-ngene ora kesebut disebut gini. Bapak Ibu sekalian ingkang winantu ing karaharjan. Dina meneh sing cah nom-nom sing barakane para kadang werda madya sumarambah sagung para kadang muda tumaruna ingkang pantes nampi sing Gusti ingkang kula tresnani. Didungane kepenak nggih. Ngaten nggih. Cetha. Maka swanten kula niku nggih mboten sae. Namung sampun nate gladen kedal. Kedal iku ucapan sing bener. Ucapan sing bener nggih. Lambene iki nirokke. Ya tenan. Aja wedi napa niku? Ngono kok wedi nek ngemplok ana no. Mik kok. Ampun, ana jarake sing ora-ora. Nggih. Pramila saking menika. Ketok kaya kemaki ora apa-apa. Lah menika to ingkang den unggar. Ngono kuwi diparingi napa niku vibra. Unggar. Nah. Unggar ing pahargyan. Kesumaning ayu Roro Pregiwa. Nah nggih. Dadi nggih latihan vibra nggih latihan nggih. Nah latihane pripun niku? Ya a i u e a. Nah dalang ngono ngareke. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Elek nggih. Nah, kudune di pakai vibra. Nggih. Nek urung iso, latihane kasar sik. Cepetno sithik. Ayo ngono. Kok cepetno. Nganti ngono nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nek maring lho maca pat putra putrinipun. Ayo Le. Nggih. Ayo. Ingkang kamot Pak Jegrek kaya wong kaget ta nggih. Ingkang kamot. Nah. Ing surat Al-Asri surat ingkang ana nggih kaping 103 lambene nggih malih ayo terokke kaping 103 ayo ya ora elek ngaten nggih iya ngaten nggih vibra kangge manis ki sajengipun medun meneh napa niku cengkorongane medun neh napa niku adik-adik nggih sampun nggih menika menyapa sampun terus nggih lajeng eling karo Gusti Allah. Monggo sareng-sareng emut dateng Gusti Allah. Ya biasa nek ngono, mboten pramadani. Saderengipun langkung rumiyin monggo kula dherekaken tansah ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hamur pengrat. Iki awit saking sih wilasanipun pramila ngantos dumugi ing wanci ingkang endah menika. Atos-atos nggih menawi menika kesripaan ampun ngantos ing wanci ingkang endah menika. Darani nyukurke engko njenengan. Nggih? Nggih. Awit Mbah Suminah menika sampun pejah wiwit kala wingi. Elek. Sampun murut ing kasedan jati kapundhut yuswanipun dening Gusti. Aja malah nglurukke perkara karo Gusti Allah. Mbah Suminah ingkang sampun dipun sedani dening Gusti Allah. Malah kriminal Gusti Allah. Nggih,
digoleke tembung sing apik-apik. Pirsa nggih? Kota komplindi Mbah Suminah ingkang sampun dipun sedani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malah kriminal. Dipilihke nggih. Sampun murut ing kasedan jati. Nah, mangke badhe kula aturi napa nika utuh nggih. Nembe ngenalke awake. Kula menika Suyata mboten kedangaken napa nika nepangke menawi panjenengan anggenipun jumeneng. Nah awake dhewe ngadeg nggih. Ampun anggen kula jumeneng ampun ngaten nggih. Anggen kula sowan. Anggen kula ngadeg. Nggih. Nika nggih. Anggen kula sowan. Nah biasane isih di ana nganggo meneh. Nika nyuwun pamunten nyelo atur sawetawis inggih awrat mundi dawuh saking Bapak Wagiman, Pak Wagiman apa Pak Margiman? Ngadiman, Pak Ngadiman. Kon lah apa? Nah, kon lah apa? Kinen. Kon lah apa napa? Kinen napa? Dikongkon. Aja ngerti-tiru wae. Kadhawuhan kinen dipun dawuhi, dobel niku. Kinen niku didhawuhi kok. Dikongkon. Nggih, kinen. Yen menawi lho dobel meneh niku. Nek pisan aja nggo menawi. Yen menawi bilih kula menika, wah tumpuk-tumpuk malah ya. Nika. Aten nggih. Nika ngenalke keparana kula nyelok atur sawetawis awrat mundi dawuh saking Bapak Ngadiman nggih. Nah. Niku mangke. Hah? Kadhawuhan nampi atau tumanggap pangandikan saking pisan. Mila ingkang sepisan plak. Kau kalih, kau tiga, kau sekawan. Lajeng nek pun rampung nggih. Lan nutup nggih aja sing elik, ya tetep nganggo Purwakanthi. Nggih. Nggih menika ingkang kadhawuhaken dhateng kula saperlu kalairaken wonten ing swasana menika. Nggih, kirang wicaksana bilih ngombro-ombro anggen kula matur. Mila enggal kula pungkasi atau keparna enggal hamungkasi. Anggen kula napa nika matur. Kek parian kula nglenggana. Nah, minangka napa niku? Minangka sesulis saking Kang Hamaugating nglenggana. Nglenggana napa? Ngrumaosi. Nah, timbang ngrumaosi tak sekeca nglenggana nggih. Kula ngrumaosi nggih sami. Nglenggana taksih kathah kekiranganipun wonten kelentah-kelentunipun lho, ora direngkep ya. Kelentah-kelentu diwaca kelentah-kelentu. Awit saking kelentah-kelentu kula. Sing ati-ati basa tulis niku kudu diucape. Ya, nggih. Nek perlu kon ndongokke kancane. Piye wis apik apa durung? Ngaten nggih. Menika. Dipun pilihaken tembung ingkang sae. Nglenggana taksih kathah tuna dungkape ngatur kitaling rembak saha kirang trap silaning lampah. Cetha niku nggih. Nggih. Nglenggana tasih kathah tuna dungkaping atur saha kirang trap silaning lampah. Saking sedaya kekirangan kala wau hamung saged matur, lah iki ngetokke parian-parian. Iki mesti paringi parian dereng. No? Sampun. Dereng. Oh, dereng nggih. Nek bukune Mbak Ana mangke dipun waos nggih. Alah aku dhewe krungono lonong janur barang ngoten kok. Sampun kok. Sulaya senengane niku. Nah niku nggih, mboten kula mboten badhe mulang niku malih tunggal kemawon. Nek kula wong bakaran ben kenal wong bakaran nggih. Batik bakaran ciri khas busana pati karena kathah kalapatan nyuwun agunging pangang sami cekat semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggih. Aja sing nyiksa wong, suminten gejeblok saka. Sakene ya. Dipun pilihaken kang sae nggih. Nggih ya. Nek gejeblok saka ya ana cathek ula nek sakake niku. Ampun nggih, ingkang sae-sae nggih.
Nah sak elek-elek sak cekak-cake ya. Napa nika? Iki tuku santen ning pasar Tambak Rama. Nek sing jangkep napa? Cekap semanten. Nek sing tangan saiki napa niku? Ikan sekat, sepat, ikan lele, leren le. Aja ditiru, aja ditiru. Nah, dipilih sing apik-apik. Ngaten nggih. Lajeng pangulang swara cetha sampun kala nggih. Runtuting pangandikan dipun kendhaleni mawi cengkorongan. Nek ora diek cengkorongan nggih, ngene wau. Mun badhe panginten badhe kula pungkasi. Oh, nggih. Mumpung eling kula nika, kula wau dereng matur, ngoten niku mesti ora permadani, kudu urut. Pembukaan di sini, salam. Mangke dipun paringaken piyambak saking anu wonten niku. Nek kalau sampun kula aturaken nggih. Nah, mila supados panjenengan nika tansah siyaga wonten pundi-pundi papan pun cawiski pembukaan. Apa niku? Mboten pembukaan apa nggih? Ngawali salam ngantos dumugi ngenalke niku wau. Niku diapalke. Lajeng isi nak mangkene napa niku? Gumantung kalian jejiban panjenengan. Nah, sing ditulis isine kita mawon. Nek nampa besan niku piye? Isine niku mesti wonten, mesti niku. Nggih, matur nuwun, nyuwun ngapura, nyuwun donga. Anggono telu iki nggih pun ditambahi neh. Monggo ning telu iki aja ilangke, matur nuwun. Matur napa? Kersa rawuh. Nggih, matur napa? Pambiyantunipun. Nyuwun pangapunten menapa? Anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten kekirangan. Niku tak sepele niku ampun kekirangan ngoten nggih. Dipilih sing sae, nggih. Kawas wonten ingkang kirang pas, kaanggep wonten ingkang kirang trep sae menika ing babakan. Napa nggih? Atur pasugatan ingkang kirang miraos, papan palenggan ingkang boten saged jumbuh ya kalih semat derajat panjenengan. Nek wong liya diderajat-derajatke sae, nggih. Nek awake dhewe diderajatke. Nah, nek dadi tamu ampun duka. Ora manggon ana sing kono. Matur sanget menika pengiring saking Mbakaran anggenipun nampi sae. Nggih. Kula ora digelo. Wong sak derajate pisan panjenengan menika teng mriku dados tiyang kondang kok wonten ingkang wonten mriku. Awake dhewe diderajat-derajatke. Ampun nggih. Nah, sing diderajatke sing kono. Nggih, tamune diderajatke. Ngaten. Anggere ana matur nuwun. Nyuwun pangapunten, nyuwun donga. Tilik wong lara lah ngaten. Biasane sing kanca-kanca permadani rombongan guru, rombongan RT. Akeh Pak pamit Pak. Kulo sing diwakili iku lho Pak Kundono sing lulus permadani. Mpun mawon telu niku mawon. Nggih. Anggere asana matur nuwun, njaluk ngapura, ndongake. Nggih, nika. Kalajengaken ampun kuantir nggih, mangke wonten contoh-contonipun ingkang arupi buku guru ingkang boten nate napa nika. Ning ampun disepelekke, alah kono bukune tak sambi ngantuk. Apa nggih? Jeng. Nika sampun patrap sarira tetek boten grogi mangke wonten Saptama. Saptama. Nggih. Sing apik nggih. Grimping ngeten. Ampun ngeten. Mangke dipun jajal nggih. Pambiwara dipun jajal. Halo, tes. Nembang niku swantenipun sae malah grebeg-grebeg mergo kecedhaken. Mapaten nggih. Rumangsane malah apik. Mundur kaduan gelek, kecedhaken elek. Dijajal. Miring nggih ampun ngeten. Oh, niki. Jumeneng nggih ngaten mangke wonten Saptama wonten nggih. Sing apik iku mbegagahe cukup ngeten. Lah jumeneng nggih. Napa? Ngeten pun cekap. Ampun ngeten. Nah, aksesoris menika menawi Solo, menawi wonten ing pasang rantai. Kok mboten wonten rantai nggih. Oh, nika entuk mriki. Mriki ngeten. Oh, iki kalian mriki. Oh, ngeten nggih.
Ampun teng dodo. Dodo niku pati. Ning gandeng wong pati niku wibawane gedhe. Pati ora enteng. Pati ora sepele. Ora ana sing wani negur, kowe ne ndaplang ini. Ingkang leres ngeten iki. Pirsa nggih. Wonten ingkang kagem wonten mriki. Mbah Adiman. Oh nggih, mangke ngeten nggih. Lah sing inggil mriki, kiwa mawon kiwa. Mboten sawedi wong pati ora sepele. Nejanipun kelentu kados menapa menika mboten wonten ingkang badhe napa nyaruwe negur. Lerek menika lerek. Menika larekipun ngiwa. Nggih. Larekipun ngiwa. Nah niki kelas boten lereng nggih. Malah wonten ingkang sak menika wonten ingkang penjahit. Penjahit niku mboten ahli budaya. Wirune niku malah ngeten para rene sing kene mrene tabrakan. Ngendikane dimodifikasi ben ora mboseni. Oh, piye? Kok malah ngono. Lah sing dikandhani jenengan sing ora permadani ya terus nganut. Oh ngono ya. Nek permadani ampun kersa. Nah, nggih. Pirsa nggih aksesoris mriki ya. Niki nggih, ngaten nggih. Ha mlebu mriki. Wong asline niki napa niki? Asline niki jam. Legane ora ana jame ya ngene wae. Lho, malah kula ngertos keris pun sae. Lho wesine ora ana. Iku diparingi wilah biasa. Ngoten nggih mboten seketa apik. Wonten. Sing penting coplok. Iku tak jenengan duwe anak buah sing ndregil kon moklekno. Ngoten nggih. Wong permadani nggih sing sae. Ya nggih. Saptama ngadeke ngene. Nggih, busanane nggih sing trep. Nek mriki blangkonipun Solo. Ngandhap nika nggih Solo. Nika potongan Solo nggih. Solone biasanipun napa niku? Mriki wonten kiwa. Menawi Jogja wonten tengen. Nek Pati menika pancen ndamelipun kantun, Pak. 1994 Pak Narji. Pak Narji kepengin Pati kudu duwe makanan khas dimunculke. Budaya khas, busana khas. Oh, basane khas sesono kok. Nggih ana gagigo niki nggih. Menika dipun damel. Mila aja kaya Solo, aja kaya. Nah, digoleki tekan bakaran. Ana foto-foto sing kuno-kuno niku. Nemokke niku kene. Oh, nek ngono wong Pati senengane napa niku seneng nek iki ning kene iki. Kok ora ditegur wong Solo ya? Wong Pati ora sepele. Nika. Wong Pati lagi viral. Nika nggih. Ajeng Solo. Lah Solo niki mboten nggawe keris napa niki? Sebab niki naminipun Beskap Landung. Ingkang mboten sing napa nika? Krowak nggih. Krowak Mbah jenenge Mbah. Nah, cekak ampun krowak. Nggih. Nggih ana sing salah tampa. Iku mau ana Beskap kebangkol pager kawat ya niku. Krowak iki. Ampun nggih. Ngaten. Ajeng sak mengandhap pun leres niki. Binjing badhe wonten napa nika? Paring ngedi busana lan ngadi salira. Kula lajengaken nika sak dados renggep niku nggih ingkang dipun cepeng ampun gunem tok. Guneme apik. Nek pakaiane napa nika? Mboten pas nggih. Nggih mboten sekeca. Kados ngaten nika kula ngadep dados dwija ing ngarsanipun panjenengan menika. Nek nganggone ngene ya kira-kira pas. Mboten badhe wantun kula ngangge training. Beda nggih? Ya beda. Dados nika ya busana menunjukkan bangsa. Ini kebuk tekan Jakarta mesti wah iki wong Jawa. Ngoten nggih? Nika. Lajeng Patap salira mangke wonten saptama nggih sing langkung
Sedaya menika wigatos sanget dipun kendhaleni supados jumbuh kalian swasana satemah nyengsemaken. Jumbuh kalian swasana. Pirsa nggih? Nggih. Ampun ngarang-ngarang dhewe. Upakeme ngene kok diorak-arik dhewe, are modif. Ika. Ning budaya menika menawi panggina budayanipun sampun telas. Nggih, cal. Ya nggih. Mila monggo tansah keson. Lah ngeten lho. Monggo nguri-uri budaya. Ngeten niku sae mboten? Sae mboten? Sae mboten. Nek pambibara nggih kirang sae. Monggo tansah kersa nduduk ndudah mekar ngrembakaken budaya Jawi ingkang sayektos adiluhung menika. Sinten malih bilih mboten panjenengan sedaya ingkang minangka kawula deles tlatah Jawi murih budaya mboten ilang musna tanpa guna, telas tapis tanpa tilas amargi kalindes budaya sanes ingkang dereng mesti jumbuh kalih kapribaden panjenengan. Lho ngoten niku golek-golek napa-napa napal ngoten niku. Menapal bolak-balik. Nggih. Maraga pisan ana sing kurang. Marga pindho rada kurang sithik. Ngoten nggih. Kedah dipun apalaken. Ora entuk gremeng, tak gedhengi ya ngapal ngono iku aku. Ampun. Nggih.